wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pripun mawontenipun para siswa? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Sehat sedanten iki. Enten sing mboten lebet? Pinten? Kevin ten pundi? Jadi kula absen nggih. Kula presensi rumiyin. Nomor setunggal Agatha Yuna. Albertus. Amira. Indra. Nggih. Iya. Oh nggih. Dimas. Paudia. Dia. Oh, pinter. Teks posisi kuwi teks sing dilandrake kanthi rinci. Saiki awak dhewe ame dilandrake iki. Ame menjelaskan teks eksposisi tentang gamelan Jawa. Apa sing wis ngerti gamelan Jawa ya apa? Apa ngomong sing ngerti gamelan? Apa ora wis? Sapa? Gurune nek kosok. Gamelan Jawa
Belajar kami iki menerangkan secara rinci. Misalnya kan ada yang gamelan Jawa mau, gamelan Jawa kuwi belajarnya itu kami rinci. Contohnya gamelan Jawa yaitu gamelan atau alat musik Jawa, kan ana ing anak Jawa, Bole, Purwakarta, Yogyakarta, dan lain-lain. Nah, gamelan Jawa ki terdiri saka apa bae? Mau Mbak Georgia. Ini sampun terangke, sampun nyebutke. Nek enten sama enten bonar, enten gok, enten lempem, enten saro, enten dan lain-lain. Nah, iki dijentrake kanthi iki. Jenenge tek eksposisi mau. Nah, tek eksposisi kuwi mau mesti duweni apa to? Duweni datangan faktual. Faktual itu nyata. Nyata to nek gamelan Jawa kuwi ana apa? Ana gong. Berarti kan nyata. Ora hapus-hapus to. Nah, terus ana apa? Analisis atau penafsiran tentang fakta kuwi mau. Terus yo fakta mau. Terus struktur teks eksposisi iki apa? Teks eksposisi kuwi jelaske, njlentrehke suatu informasi ngenani sawijining bab atau kejadian. Contohnya iki mau sing tak terangke gamelan. Berarti yo babagan gamelan. Informasi babagan gamelan. Terus njlentrehake gunane basa kang baku utawa lugas. Basane iki ra kelelahan. Argumentasi kan argumen. Misalnya Mas Sanyo ini ngomong argumen misalnya ya, bukae ngene iki, misalnya loh. Berarti kan argumen. Argumentasi ini bahasa diri sendiri, bahasa yang kita gunakan. Tapi babagan eksposisi ini gunake bahasa sing baku. Bahasa sing baku iki ya tentang kaya berita dan lain-lain kuwi. Terus yo mau ketokake fakta. Asifat netral atau ora netral. Nek argumentasi kan misalnya Mas Sanyo kan ngomong tentang Mas Gibran ini ya kayak mlebu partai Golkar misalnya ngono. Bahkan tidak Mas Sanyo itu ngomongnya tentang berargumen tidak. Tapi nek eksposisi ini ora, kan tidak sopo-sopo. Terus sumbernya ini sopo pengalaman, pengamatan, dan sikap dan keyakinan. Terus apa nih ya? Kantong, ketinggalan. Oh iya. Fungsine gamelan kuwi iso dienggo apa? Biasane fungsi gamelan iki dienggo apa? Wayang pintar, apa nih? Tari pintar, apa nih? Upacara adat pintar, apa nih? Kampung. Nikahan. Kampung sing kene dhewe saiki terapi jiwa. Adine saya jiwamu ki ora terganggu. Coba deh, coba. Ruangnya gamelan coba. Aduh, ruangnya nggak bisa loh ya. Ayo kamu. Wes nggih. Saiki game. Sing apa? Iki mau tentang posisi. Mas, Dek. Iki mau diterangke lho. Apa nggih? Nah, sakmenika game. Game jenenge talking stick. Iki kok video iki kok dihubungke kanggo lagu. Mulai saka iki nganti lagu pungkas gawa pertanyaan. Sing iki. 1, 2, 3. Nyanyi apa sing kalian? Nyanyi apa kira-kira? Yo prakonco ya? Yo prakonco dolanan. Yo bisa ba? Yo kok sing rada ora iso nyanyi ra kok. Nek sing iso menyumbangkan suara ya. 1, 2, 3. Yo prakonco dolanan. Bulan pada minggu yang bisa. Bulan ini saya nawe.
Bisa ini. Sinten? Sela. Iki mau Mas Dewi mau utang apa, Mbak? Pinter, tek eksposisi sama gamelan. Tek eksposisi ini apa, Mbak? Oke, secara rinci. Diulangi nggak? Tek kan? Ya, pinter. Lanjut, saking Mbak nyanyi nulis, lanjut gitu. Iya, Mbak. Nyanyi gue rajamu yuk. 1, 2, 3. Suwe rajamu, jamu godhong telo. Suwe Gamelan Jawa kuwi sama iki gamelan Jawa kuwi linggo apa wae, Mas? Rapi kan, benar. Apa boleh? Upacara adat pinter, apa boleh? Tari-tarian pinter banget. Saiki gamelan Jawa. Gamelan Jawa kuwi sebutno telu wae. Contohnya apa? Gong. Kenong, pinter. Ini badannya ya sekolah rapi kemudian ya lagunya juga kita suang 1, 2, 3 kan iki mau Mas Rabi menyebutke gong kenong kedok saiki sebutno liyane iki apa Mas gamelan kuwi Saron, bonang, saron penerus, ketok kompiang, oh iya terus apa meneh terus tenong sampun, nggih terus kendang, kendang pinter sampun putus, sampun terus teknik posisi iki mau kudu piye Mas kudu ngambil terane bahasa batu, pinter ngadu bahasa baku napa meneh biasanya apa apa sama fakta kata, nah fakta terus napa meneh diletrake ini kanthi apa nanti luntut, Tuntut koi si, pinter cepetan nih Mas Tama kok ngerti sampai jeneng-jenenge aduh tidak ada bisa kan ye tidak ada Maria ini terus mau baliknya ya nyanyi apa ya gaya apa satu bu, satu, Sir, sir,
Bocah cilik. Tentang teknis posisi. Gamelan, musik gamelan. Jenis gamelan, pinter. Teknis posisi itu apa, Mbak? Teknis posisi itu teks kaki-kaki. Nah, biasanya teknis posisi itu isinya tentang apa? Fakta, pinter. Bidangnya gosok apa, Pak? Baku, pinter. Terus biasanya nek argumentasi kan mau lihat. Jadi posisi itu ya, buatan melihat, pinter. Terus enggak, Mbak Putri. Fungsinya gamelan kok ngomong Mbak? Fungsinya gamelan, nari, pinter. Mbak Putri. Fungsi gamelan. Upacara adat, pinter. Apa? Mantenan, ikan. Mantenan, ikan, pinter. Terus apa contohnya? Contohnya, enggak saya disebutnya bareng-bareng. Contohnya gamelan. Sing tak ngene berarti apa? Ya, pinter. Nek aku ini? Saron, bener. Gemuk, ya, bener. Nek aku ini? Bonan, pinter. Nek aku gondrong, pinter. Nek aku ini? Nah, cekak manten pasino dinten menika alhamdulillah banget. Kelas 12 IPA 4. Tepuk tangannya. Matur nuwun cekak manten pasino dinten menika. Ampun kesuksesan dan jaga kesehatan. Semangat.